Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abdullah bin Muhammad bin Ja'far, haddatsana Abu Ja'far Ad-Dainuri al-Mufassir. Haddatsana Abu Bakar Ad-Dainuri al-Mufassir, untuk semua itu Dinawari Dainuri al-Mufassir. Haddatsana Muhammad bin Ayyub al-Attar, haddatsana Abdul Mun'im bin Idris an Ubayyin an Jati Wahab bin Munabbih. Kana ana iku fi Bani Israil, ing dalem Bani Israil sapa rajulun wong lanang. Kana ana iku fi Bani Israil, ing dalem Bani Israil sapa rajulun wong lanang. Asa kang durakani sapa rajul Allah ing Allah taala mi'ate sanaten ing 200 taun. Sumamata mongko nuli mati sapa rajul. Fa akhadhu mongko nyeret sapa wong akeh birijli ing sikile rajul. Ana wong umur 200 taun niku penggaweane maksiat. Pas mati diseret-seret. Fa'al qauhu mongko numibakna sapa Banu Israil ing rajul ala masbalatin ing atase pembuangan sampah, pembuangan kotoran. Masbalane nggon kotoran utawa sampah. Fa waha mongko paring wahyu sapa Allah taala ila Musa maring Musa alaihi salam. Anikhrut fasalli alaih. Ukhrut ntuwa sira. Fasalli mongko nyalatono sira Musa alaihi ing atase rajul. Kala dawuh sapa Nabi Musa ya Rabbi do pangeran ingsun Banu Israil uti Bani Israil kabeh usyahidu nyikseni sapa Banu Israil. Annahu anna rajul aso kayu durakani sapa rajul ka ing panjenengan mi'ate sanaten ing 200 taun. Fa waha mongko paring wahyu sapa Allah taala ilahi maring Musa hakada kaya mungkine kana ana sapa rajul. Ila anahu kecuali sak temene rajul iku kana ana sapa rajul iku kullama nasyara sumangsane buka sapa rajul at-Taurat ing Taurat. Wa nadzara lan ningali sapa rajul lasmi Muhammadin maring asmane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qabbalahu mongko ngambung sapa rajul hu ing isma Muhammad. Qabbalahu mongko ngambung sapa rajul hu ing isma Muhammad wa wada'ahu lan nyalen sapa rajul hu isma Muhammad ala ainihi ing atase mripat lorone rajul. Wa shallalan maca selawat sapa rajul alaihi ala Muhammad. Fa syakartu mongko nyukuri ingsun dalika mengkono-mengkono fi'lar rajul maksudnya takbil wawatihi ala ainihi. Lahu maring rajul wa ghafartu lan nyepuro ingsun dunubau ing dosa-dosane rajul. Wa zawwajtuhu lan ngawekno ingsun hu ing rajul sab'ina ing 70 apane khawra'a apane bidadari. Terus niki kitab napa Khilyatil Auliya. Khilyatil Auliya niku kapundhute niku sing aran Abu Nu'aim Al-Asfiyan niku 430. Imam Ghazali sing terkenal niku kapundhute lahire 450, kapundhute 504. Terus gampangane Imam Ghazali niku lahir 20 tahun setelah kematiannya Abu Nu'aim sinten Al-Asfihani. Abu Nu'aim niku gadah kitab namine Tabaqatul Auliya. Terus Tabaqat itu maknane klasemen tingkatan al-auliya pira-pira wali. Jadi gadah kitab namine Tabaqatul Ausfiya, Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Nama Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Beliau di juz 1 mengurutkan mulai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, terus hampir semua sahabatnya Nabi. Kemudian di juz 2 niku para tabi'in. Termasuk tabi'in yang dikutip itu Ka'bul Akhbar dan Wahab bin Munabbih. Ini rungokno tenan nggih, nek agama niku kaitane mbek sanad. Mboten akal saja maksud. Wahab bin Munabbih ini seorang tabi'iyun jalilun, seorang tabi'i sing paling banyak lama sekali jadi orang Yahudi. Ya lama sekali jadi orang Nasrani karena beliau itu peneliti. Beliau nyeritakno saya itu baca hampir 700 judul kitab suci. Terus kitab suci ini macam-macam nggih, napa niku maksude babe napa macam-macam. Dan dia Islam menangi sahabat termasuk Jabir bin Abdullah, Abdullah bin Mas'ud. Jadi intinya ini meyakinkan karena semua sanad beliau itu menangi dikonfirmasi, disetujui oleh para sahabat. Terus piyambake gak menangi Nabi tapi menangi para napa
Ini penting kalau aturakan, nanti ini jadi asasul Islam, jadi pondasi Islam. Nah di antara yang beliau ceritakan adalah di Bani Israel era Nabi Musa itu ada orang 200 tahun pegawai maksiat. Saking mangkel none itu sampai orang-orang itu pas mati itu diseret, fakhadhu birijli mati diseret dibuat ning tong sampah. Tapi Allah niku malah ngutus Nabi Musa ke nyolati. Nabi Musa nggih cara sakniki mensomasi Gusti, tapi semua orang Bani Israel menyaksikan piyambake berdua. Jare pangeran dawuh pangeran selah sah ngono lah. Pokoke dekne iku nak maca Taurat ana jenenge kekasihku Muhammad tuh nama itu diambungi. Dihormati yes gara-gara iku aku matur nuwun. Sing nyolati ora usah takok pokoke salati. Ini menunjukkan betapa tinggi lan betapa harus kita menghormati Nabi itu mulai namanya harus kita hormati. Meskipun cara menghormati nama itu tidak harus seperti itu. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu orang mulai meragukan cara pandang Qissatul Anbiya. Di tiang-tiang saat ini nak muji Nabi Muhammad itu gak apik sundul langit, tapi hanya memuji dari sisi yang bisa dirasionalkan. Yaitu baik, memang semua perilaku Nabi itu rasional. Tapi kelemahannya adalah bahwa munculnya Nabi Muhammad itu dari isu atau gosip atau berita atau apa saja terserah yang istilahkan oleh kitab-kitab sebelumnya. Mulane pengaruh Islam ini ora dijeblok tenggene daerah komunis. Ini rungokno ben pengaruh Islam ora dijeblok teng daerah nopo? Komunis. Misalnya begini, orang-orang Ansor yang akhirnya nulungi Kanjeng Nabi, ya tiang-tiang Ansor yang akhirnya nulungi Nabi, nyafaati Nabi teng Madinah. Niku mereka bersaksi, semuanya bersaksi. Kita ini punya tetangga Yahudi. Setiap kali kita konflik dengan mereka, mau perang mereka, mesti mereka itu minta syafaat bahwa nanti akan ada Nabi akhir zaman yang dari kelompok kami, nasabnya sama dengan kami. Akhirnya kita orang Ansor penasaran dia itu siapa. Setelah orang-orang Yahudi menyebutkan sifat-sifatnya, terus orang Ansor itu pas musim haji ketemu Rasulullah Muhammad SAW dan mereka iman. Mereka iman ini karena ada informasi dari orang Yahudi. Umpama orang Ansor itu kok urip teng daerah komunis atau daerah-daerah yang enggak ngakui kitab suci, itu habis Nabi Muhammad. Karena semua orang itu diukur angger manfaat, enggak nglarakno wong, prospek secara bisnis, ya sudah dianggap baik. Kalau ndak ya ndak. Begitu juga orang-orang Nasrani, angger sing masuk Islam perkara ketemu pendeta. Masyhur. Sedurunge Nabi Muhammad dadi nabi, kabeh ulama nyeritakno awal mula Abu Thalib, Sayyidina Ali, Abu Bakar macam-macam nganti terbersit tak Muhammad itu calon nabi. Mergo Muhammad kecil pas umur 12 tahun, kila 9 tahun dijak teng Syam, ketemu rahibun apa? Bukhairah. Pendeta. Jadi pertama saya Nabi Muhammad itu mboten tiyang Muhammadiyah napa? Pendeta. Paham ya? Paham ya? Dan cara ngendikan jenenge khas nubuwah. Kula bolak-balik cerita teng mriki teng pundi-pundi khas nubuwah. Mulai Ibu Bukhairah itu ketika delok ya kok sing diceritakno bar janjine. Afi ainaihi khumratun istidharon ila alamatil khafiyah ditakoki. Cara didelok mripate Muhammad, mulai cara reaksinya pohon. Jadi Nabi nak lungguh ning pohon. Misale srengenge keng kulon, pohone nggih pindah kulon. Nak ngetan nggih pokoke ngiyupi Nabi sangka harusam si panase napa? Srengenge. Terakhir itu Bukhairah hanya kecewa satu saja gara-gara kula bolak-balik cerita. Tanya Abu Thalib, ini siapa? Setelah semua alamat terpenuhi itu tinggal satu, kecelakaannya tinggal satu. Ini siapa? Ini anak saya. Kecewane pol Bukhairah. Kok anak jenengan? Ya ini anak saya. Sampai ditanya lagi. Kok anak jenengan? Kecewa betul. Terus Abu Thalib tersinggung. Memangnya kenapa kalau anak saya? Ini anak semua alamat Nabi ada, kecuali karena punya bapak Anda. Akhirnya Abu Thalib cerita, ndak ini ndak anak saya, ponaan cuma bapaknya mati. Terus diwambungi Nabi. Jadi Nabi akhir zaman. Karena mulai tadi problemnya Abu Thalib bilang itu anaknya, padahal alamatnya itu yatim. Jadi di Taurat ditulis anak ini nanti yatim. Jebule duwe napa? Bapak anku kecewa, mripat wis bener, gantenge wis bener,
Wis kabeh ku bener kecuali sitok. Gak ada napa? Bapak akhirnya Abu Thalib cerita, ndak itu udah anak saya, itu ponakan saya. Bapaknya sudah mati ketika dia di kandungan. Diambungi ambek roh ibu Bukhairah. Makanya sampai sekarang di Syria itu ada Kani satu Bukhairah. Napa Kani satu Bukhairah itu diabadikan. Jangan teruskan perjalanan Anda ke Palestina cara saniki. Nanti pasti dibunuh orang Yahudi. Walhasil terus Nabi Muhammad tuh balik malih ke Mekah. Mumpun tuh digunjingan teng Mekah, teng Madinah, Yirin Yasrib. Bahwa akan ada Nabi akhir zaman. Sekarang kelihatan bahwa semua yang namanya Nabi itu semuanya bergantung pada sohifah, lempiran-lempiran sing menyiratkan bahwa nanti itu Nabi seperti ini. Saat ini ketok sodaqallahu wa rasul. Islam niku teng Cina iku luwih suwi timbang teng Amerika, luwih suwi timbang teng Inggris. Zaman sahabat itu sudah banyak sahabat yang hijrah ke Cina. Tapi Cina itu negara komunis. Sampai sekarang perkembangan Islam itu lambat sekali. Jepang itu agama Shinto. Hubungan dengan Indonesia itu lama sekali. Tapi Islam di Jepang ya gitu-gitu saja. Tapi Islam teng Eropa lebih cepat. Gara-gara mereka beragama apa? Kristen. Yahudi Kristen itu cepat. Mulane perhitungane ulama, kancanan Yahudi wong Nasrani luwih apik timbang kancanan komunis. Cara ulama kon milih Amerika apa Cina nak bisnis, mesti milih Amerika. Piye-piye cek roh dur ana kitabe. Ora ana critane wong Amerika misalnya yang sewu tinja diolah jadi makanan. Nak Cina mentolo ora ana napa agama. Di Amerika itu gak ngarah kondom dadekno alat apa nggo jepite cah wedok, nggo aksesoris cah wedok. Nak ning Cina biasa kondom diolah ulang karena tidak ada najis, tidak ada penipuan, ora ono napa agama. Ini perlu dingertosi. Nak gak ada pilihan. Lha nek ana pilihan ya Islam kancanan Mustafa. Maksudnya podo Islami nak ada pilihan. Paham? Jadi ini penting kalau aturaken. Jadi sanad seperti ini Wahab bin Munabbih itu dulu pengikut Yahudi, pengikut Nasrani, dia penginjil. Kamu harus percaya bahwa memang Nabi Muhammad itu disebut di kitab-kitab sebelum Quran. Karena andai kan gak pernah disebut, figur Muhammad yang menarik paling hanya dianggap pemimpin. Leadernya bagus, kapasitasnya bagus, tapi gak terbersit akan dikatakan Nabi karena tanpa referensi. Jadi disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Sebagian ayat nyebutno Nabi Muhammad itu sapa? Ini ku Nabi sing yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Terus wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Itu nyata. Niki rungokno. Larian ada orang sing maksiat berdua kaya ngeten niku sekedar ngambungi asmane Nabi senteng kene kitab Taurat. Iku ndadekno di sepuro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kemudian sekarang tuh ada kecelakaan besar dan ini yang menjadi perdebatan ulama seluruh dunia. Nah, semoga Anda ikut berdebat ini ben dadi entuk ridhane Allah Subhanahu wa taala. Begini, rungokno. Di dunia sekarang tuh ada dua kelompok besar. Yang satu ini yang podo warasi lho, saya enggak masukkan yang tidak nopo waras. Sing podo warasi perdebatan yang sama-sama waras. Misalnya orang tawassul, Allahumma inni atawassalu ilaika bi habibika Muhammad, misalnya tawassul ya pokoknya. Nabi Muhammad yang ndak wali, yang kalau wali kan khilafnya lebih rendah lagi. Nggih, umpamane ulama sak ngisor-ngisore. Pokoknya yang nabi aja, ini yang nabi dulu. Urutannya kalau orang ahli sunnah cara berpikir, orang tawassul nyebut Nabi Muhammad, itu Muhammad sebagai babuhul a'zam, bahwa Muhammad adalah pintu menuju Allah. Wasilatuhu ala a'zam, bahwa kita tahu Allah, tahu sholat, tahu zakat adalah karena Nabi Muhammad. Berarti ketika ini atawassalu ilaika ya Allah bijahi habibika Muhammad bi babikal a'zam. Saya tawassul dengan kekasihmu yang bernama Muhammad. Berarti nyebut Muhammad adalah nyebut pintunya Allah, dan orang nggak mungkin masuk rumah tanpa lewat apa pintu, karena kita tahu caranya baca tasbih ya caranya Nabi Muhammad, baca tahmid macam-macam.
Yang kelompok satu ini masih waras, masih normal cara berpikir. Cara berpikir nyebut Muhammad itu nyebut makhluk. Berarti ketika sa'al Allah Ta'ala wa dzakarta Muhammadan asyraka ma'hu ghairah. Fa inna hadza makhluk. Sing sitok cara berpikir, kue nak nyebut Muhammad ketika donga berarti nyebut makhluk, berarti kue menyekutukan Tuhan dengan makhluk. Jadi sing sitok eling Muhammad langsung eling kemakhlukane. Sing sitok eling itu babe, pintu. Itu yang jadi perdebatan ila yaumil kiamat. Lha saiki yo didelok konteke. Mulane sakniki ku repot. Wis ngoten. Ya sampean wis pokoke nek debat ngoten lan amaluna walakum napa amalukum sembolet. Lan deren Said Muhammad nate duka. Nak kowe nyirekno wong mara kuburan sekali-kali rungokno inceng muni njaluk kuburan apa muni ya Allah ya Allah. Karwane nak muni ya patok ya musyrikno. Karwane nak muni ya patok ya musyrikno. Nek jek nak muni ya Allah. Wong kadang mara kuburan ngenyek mayite. Ya misalnya wong mara kuburan Mustofa nak ndonga kok iso mbok arani tawassul dewa Mustofa. Nak ndonga ngene Gusti niki kanca kula dosane kathah jenengan sepuro. Iku ngenyek ta tawassul. Lho kok iso barani njaluk kuburan kadang wong mara kuburan niku malah ngenyek mayite. Lha cara mayite kula tersinggung dijalukno sepuro Mustofa tersinggung. Dia semamal sakmono wae ape nyafaate aku. Lah ya mesti rungokno sih, aja darani musyrik sih, rungokno. Makanya kita ini ngikuti saja ulama. Mulane kula niku berat ya. Kalau sudah perdebatan lho beda mek kaya kasus Jombang niku gampang. Maksudnya kabeh wong sepakat wong bingung ngono ae, ora repot. Iku korban tahajud ngono ae. Gara-gara khusuk tahajud bariku entuk wangsit. Jute ruhir ora tau tahajud gak entuk. Mereka ora tau napa? Mulane bener fata kula, nek bar tahajud ngopi ae. Mare repot. Ana bisikan-bisikan niku mergo kurang gaul, kurang napa? Engko gaul gak ngalami ngoten niku. Wangsit macam-macam, so aneh-aneh. Ini penting kula aturaken. Itu akan ila yaumil kiamah seperti itu. Mulane niki penting ngaji be ulama ben sampean ngerti duduk perkarane. Sampai kiamat kita akan cara pandang itu seperti itu. Paham ya? Kalau jamin sampai nopo? Sampai kiamat. Ya karena itu seperti itu. Ya sudah dunia cara pandang seperti itu. Jadi sing sitok nyebut Muhammad itu pikirannya langsung ibabul azam. Sing sitok ini asyraka billah ghairahu, dianggap melibatkan makhluk disampingkan dengan Allah. Lakunane kuno tiyang Yahudi ku pinter-pinter wong. Percaya nak Nabi Muhammad Nabi, tapi pinter. Kalau gadah cerita kata, saya baca kitab Asbabun Nuzul itu banyak sekali. Kanjeng Nabi anate untuk wahyu, mayuti'ir rasulah faqad atau Allah. Sing masyhur nggih sing sampean roh nggih napa niku. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kowe nak pancen kepengin taat ning Allah ngeranut aku wis padha karo taat be Allah. Jare Yahudi di depan umum, ini saya ulang lagi di depan umum. Mboten trimo teng ngarepe mu ijo Bang di depan umum krungu kabeh. Mboten krungu kabeh di depan umum. Jare Yahudi ngene, "Intadzir ya Muhammad, coba tunggu dulu apa yang kamu katakan tadi. Man ata'ani faqad ata Allah." Kemudian Nabi membahasakan pakai bahasanya Rasulullah, pakai bahasa manusia. Kalau tekorannya kan mayuti Rasulullah faqad ata Allah. Nabi membahasakan pakai bahasa manusia. Man ata'ani faqad ata Allah. Wa man asani faqad asawa. Terus orang Yahudi itu bilang gini, "Ungzuri ila Muhammad." Ini loh delok Muhammad. Tambah suwe tambah parah. Dia itu orang paling semangat melawan Kristen, melawan Nasrani karena Nasrani mendewakan Isa kayak Allah. Nasrani memposisikan Isa kayak Allah sampai disembah ditaati. Ini Muhammad tua-tua malah ngono. Bedane apa kowe mbek wong Nasrani? Mergo menjadikan kedudukan Anda persis seperti kedudukan Allah. Piye ge jajal? Di depan umum, saya ulangi di depan umum. Wong nek bukti ku kowe ora tau mikir ngono. Ya alhamdulillah mergo kowe wong bener. Sajane mergo ora cerdas barang. Tapi alhamdulillah. Dadi opo ae wis dadi masalah. Lah iki mulane disebut layam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Wa inna minhum la fariqa yalwuna
alsinatahum bil kitab litahsabuhum minal kitab wa ma huwa minal kitab. Dadi mulai wong dhisik pinter. Terus pokoke wong Yahudi ku awan asfatil layam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Nabi misalnya orang ngendikan ngono dianggap lho kersane Allah piye to, Mat? Allah ora ketok, ora tersentuh, harus ada master percontohan sing ketok. Wes bareng Kanjeng Nabi ngomongno aku dadekno master pangeran percontohan ngerti taat aku taat Allah. Jadi ki anti Nasrani kok saiki posisimu koyo pangeran. Angger taat kowe padha karo mbek taat. Ya akhirnya ya Nabi Muhammad udah wae pangeran wis amat sabar wis ngonane ngono. Nah engko ning riwayat kedua ana crita niku. Nabi Musa niku semua aktivitasnya disalahkan Bani Israel terus matur pangeran. Ya Allah ihbis anni kalaman nas. Mbok kula niku jenengan paringi rezeki supaya wong ora iso ngomentari kula. Kemane sing ngomentari kula terus setruk tah pelus pokoke sing ngono. Kok model kiai sing biasa maca hisib lah. Sing gedeng terus setruk ta apa ngono. Jawabe Allah, sasa aku sing pangerane ono sing komentar kowe trimo nabi. Mulane sebagian riwayat hadza syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa asna'hu bika. Lho dikomentari wong sesuatu yang tidak saya lakukan untuk diri saya. Aku sing pangerane dikomentari wong meneng ae kowe trimo nabi kok geger. Wis ya keben. Lho aku rak sing gawe mereka sing ngersiani mereka. Lho aku disaingi, mereka melakukan kemusyrikan kowe tak barno. Dari pangeran wong aku sing pangerane dikomentari apa meneh trimo kowe. Akhirnya nabi-nabi ku tenang dikomentari. Kok dikadhawuhi pangeran. Saiki kita ngomong kiai mubalek gak dikomentari wong. Tersinggung teman. Aku ora pati alim, amatir cara kula cek amatir. Mestine tenang. Yen ana donga wong donga kowe dongakno wae nek ra mati, kiai kok dongane ra mati, malah keren. Manusa ora pangeran, dadi ngobos ya apik wae. Aku bolak-balik soal calon bupati, Gus dongakno dadi bupati ngene. Tak jawab ngono. Wae nak mandi, ya pancen dong aku mandi. Nak ora mandi go iling-ilingan, nak pangeran ora wajib mandekno. Tak omongi ora Gus, kowe gelem yo ngene iki ora ya wis. Sing tenanan Gus, tenanan ora ono pengaruhe nek pangeran. Pangeran ngersakno ora mandi tetep ae ora mandi anak-anak. Padha-padha donga mandi tenanan ya kepen mati husnul khotimah. Kowe mau urusan donya lha apa mikir kowe tenanan ngono. Aneh-aneh. Lah iku wong Yahudi. Tapi iku luwih apik timbang komunis. Kalau balen iku tetep luwih apik timbang komunis. Ulama top sak donya ketemu Paus cek sambung. Wong Nasrani ketemu Islam cek sambung karena figurnya sama, figur yang disebut tokoh idolanya sama. Ada Musa, ada Isa, ada Ibrahim. Mereka nyebut paling beda David, Musa, John, Yahya jare John ngono lah pokoke dadi. Tapi nama yang disebut sama. Sama-sama jadi master, jadi idola. Coba kalau kamu nyebut nama-nama itu di orang komunis. Musa iku sapa? Ibrahim iku sapa? Pusing kowe cara ketemu. Kowe Islam lan Nasrani iku cek sambung. Isa oke, sepakat sama-sama tokoh populer Isa. Kowe nerangno iku Abdullah wa Rasuluh, kono nganggep Isa iku trinitas saklisu napa? Salasa. Tapi kan sambung jenenge Isa itu sama-sama orang yang harus dihormati. Tapi kowe ketemu wong Cina, wong komunis. Isa manhua, siapa dia? Dia itu orang mana? Tokoh apa? Pernah presiden apa enggak? Nganti mbok bakas. Karena tahunya orang besar itu misalnya jabatan apa? Politik. Iku sirine kena apa ulama sak Indonesia riyen ketika Bung Karno, ketika Pak Harto kabel. Iku sing anti ning undang-undang ambek komunis. Padahal mereka pernah berkawan mbek partai-partai Kristen misalnya mbek Parkindo. Kulo niku anak kiai, putune kiai dadi roh. Saya punya sanad betul dialeknya Kiai Maskur, dialeknya Gus Wahid. Ya dialeknya buyut-buyut saya karena tadi enggak ada harapan dengan komunis kita itu karena enggak mengakui kitab nopo suci. Saiki wong wis goblok bar. Koyo asal non muslim digasak. Ya seruwet saiki zaman wis seruwet. Anut sing khusuk ya bento kadang tok wangsit barang kok paham ya. Anut sing rasional malah ora apa-apa. Ya wis. Ya seperti itu. Tapi kira usah gelong pangerane digelakno. Paham ya pangerane napa? Digelak. Ya Nabi Muhammad sik repote dadi nabi. Saniki penak anggere wong ngaku nabi. Ya ora paham. Terus. Cara kula ora usah dijak debat, dipriksakno wae teng psikiater. Utawa takokno tanggane iku diutang pira gegere ngono. Ngono ditanggapi. Kula ki nate diparani tiyang Gus teng daerah mriki kira-kira 7 kilo dari daerah saya wonten aliran sesat ndarani ngeten-ngeten. Wong pira jan setunggal. Sono riyen santri kula, santrine bapak riyen.
Kowe lha jenengan mboten. Ah ben. Oh nak suwange waras kandhani aku. Mun ruwet nanti pun ruwet. Di sampean sakniki ngaji kula ben kertos. Dadi kitab Khilyatul Auliya itu kitab Master Ihya. Terus kitab itu 12 jilid. Itu Imam Ghazali di akhir karangan Ihya ngendikan fa'alaika bimuwadzafati kitab Khilyatil Auliya. Kamu harus sering-sering baca kitab Khilyatil Auliya. Jadi saya pertama beli kitab itu gara-gara memone Imam sinten? Karena itu tadi kelebihannya kitab-kitab kuno yang diceritakan orang-orang Nasrani, rahib Nasrani. Itu Rasulullah itu memang populer betul. Sehingga Waraqah bin Naufal ini cerita-cerita yang nyata. Biar sampean ngerti, Nabi Muhammad itu sekedar leadernya, kepemimpinannya enggak, memang maktub sudah ditulis. Khadijah itu anggap aja umur 40 tahun, Nabi Muhammad umur 20 tahun. Masyhur semua tarikh bilang begitu. Khadijah itu punya paman namanya Waraqah bin Naufal itu penginjil. Wa kana tanassara fil jahiliyah. Dia itu orang Nasrani yang pengagum kitab suci. Itu bareng ada gosip Muhammad itu mengalami seperti itu. Khadijah itu nyuruh namanya Maisarah. Maisarah itu di Arab jeneng lanang. Jadi Maisarah, kamu ikut Muhammad. Dia sekarang mau ke Syam. Catat semua apa yang dialami Muhammad. Bareng di Maisarah bersaksi betul bahwa di perjalanan tudhilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Pokoknya aku mlaku mbek Muhammad ku penak tudhillul ghamamah moron tindi diupi mendung tuti'uhus sahaib. Wis diceritakan sampai Maisarah. Akhirnya Khadijah itu yakin pasti Muhammad itu yang nanti calon nabi. Mergo wong-wong sing ngaji Taurat dalam bahasa Taurat, bahasa Syriani lah, bahasa Ibrani, bahasane tiyang Palestina, tiyang mriko. Niku tulisane ku mem nun ha mem alif. Wong Israeliani nak maca munahhama. Munahhama maknane wong sing terpuji. Disalin Injil pasti ku mayoritas wis tiyang Romawi, Romawi mboten Romawi Italia. Romawi Persia, nggih Romawi putih Persia. Nak maca iku Heraklitus, wis nganggo S, Heraklitus. Lah niku pokoknya maknane iku orang yang terpuji. Terus disalin jenenge Muhammad. Mulane Kanjeng Nabi jenenge wasamihi idza wadatihi Muhammad. Di ibuke ora roh kenapa dinamakan Muhammad. Pokoknya ibuke iku untuk wangsit, pokoknya anakmu jenakno Muhammad. Sehingga Waraqah tahu betul kok maknane iku Muhammad ambek munahhama iku padha, ambek bahasa Syriani ya padha, tekan wis dibelokno ning bahasa Romawi ya ijek padha. Dia tidak pernah zina, tidak pernah selingkuh, tidak pernah punya masa lalu yang buruk. Wis paling cah iki. Ya problemnya itu bareng Khadijah wis yakin Waraqah senakil jebule ra nabi-nabi. Alhasil akhirnya nikah, Nabi Muhammad umur 20, Khadijah umur 40. Gak nabi-nabi. Wala-wali setelah 15 tahun terus Nabi Muhammad mulai yatahabbabu ilaihil khala, seneng nyepi. Terus yatahannasu fi ghori Hira itu. Sering nyepi teng gua Hira macam-macam terus. Setelah itu takut. Niki rungokno. Jadi bedakno nabi palsu mbek ora iku gampang. Dadi nabi ku asli wedi tenan, ya ora paham tenan. Nabi Muhammad ku melayu, kok gua Hira melayu ketakutan. Karena dia ngira yang dialami itu malakul maut, kematian. Saking takutnya pusat, pasir pun pucet. Terus ngendikan yang Khadijah dasiruni, zammiluni. Ketakutan. Aku itu meh mati, mergo aku ketemu ngene-ngene, jadi aku kemul. Takut. Tapi apa kata Khadijah? Ini sesuatu yang saya tunggu-tunggu. Loh, andai kan Khadijah tidak baca kitab-kitab sebelumnya, tentu roh seperti itu malah tukokno tolak angin, bapak malah repot toh. Paham nggih? Lho mboten iki logikane. Khadijah malah seneng. Mergo wis mangkel dek 15 tahun tak enteni ora ono perkembangan. Lah ya kan iso kan umur selawe, Nabi kan dadine Nabi umur 40 kan berarti 15 tahun kok biasa-biasa wae. Dintenteni kok ora dadi. Nah, Khadijah itu tenang, malah seneng. Ini yang saya tunggu-tunggu. Paginya langsung dikonfirmasi, digandeng, dijak ning Waraqah bin Naufal. Itu semua cerita seperti itu. Semua ulama punya sanad seperti itu. Dijak ning Waraqah bin Naufal, komentari Waraqah malah lucu meneh, lebih spesifik. Ya ibna akhi, nak undang ya ibna akhi, hadan namus alladzi ja'a bi Musa. Nak darani nomos Jibril, namus nak wong Arab darani namus. Itu namus yang datang ke Musa. Kalau jek apal take Waraqah sing diriwayatno Imam Bukhari, ya letani fi hajat an khina akhrajaka qaumuk.
Wis ngene iki ndonga muga pas kowe diusir, kok aku jek urip. Oh Kanjeng Nabi mulai kaget. Awamu khrijiyahum. Apa betul mereka ngusir saya? Karena zaman itu Nabi diperlakukan secara terhormat. Beliau dari suku terbaik, dari nasab terbaik, tidak pernah punya kasus kriminal. Aneh kalau beliau diasumsikan suatu saat diusir. Terus jawab Warokoh, enggak ya Ibn orang kayak kamu pasti nanti ngalami diusir. Itu diceritakan Warokoh pertama jadi Nabi, 1 hari jadi Nabi. Padahal pengusirannya 13 tahun kemudian, karena Nabi di Mekah 13 tahun, Ba'dal Bi'sah, berarti sekitar umur 53 baru Nabi ngalami pengusiran. Itu dikatakan Warokoh zaman Nabi, jadi Nabi baru 1 hari. Nah, ini disebut amlam yunabba bima fi sufi Musa wa Ibrahim alladzi wafa. Semua itu melibatkan suhuf. Innaha adalah fi sufil ula sufi Ibrahim Musa. Jadi semuanya itu melibatkan lempiran kitab suci. Artinya sekarang kalau Rasulullah mengatakan bahwa dia itu nabi akhir zaman, Taurat Injil juga mengatakan nabi akhir zaman. Ya wis ora bakal ana nabi, wis ora usah rasional-rasionalan. Itu tadi resiko kamu muja nabi dengan hanya rasional. Nanti kalau ada orang-orang mirip-mirip seperti dia dengan heroik, dengan macam-macam, jangan-jangan buat nabekno pisan. Itu bahaya. Makanya ulama itu punya kepentingan cerita kitab-kitab Taurat Injil karena nabi ini butuh legalisasi dari kitab-kitab sebelumnya. Musaddiqal lima baina yadayhi minat Taurat wal Injil, harus ada padanan. Itu referensi itu ada di Taurat, ada di. Tapi Nabi Muhammad itu baik serius lagi, iso lucu. Lo apal tak teng Bukhari, Nabi nanti ngetikan sahabat ya lugu-lugu ya, suka Mustafa. Mana tahajud sering kok malah untuk wangsit ya, malah repot. Sing tahajud rugen ae ra ngaran untuk wangsit. Mergo rapati khusyuk. Kula nu nape tahajud tuh juwarang langsung wudu. Biasane kula ngopi riyen. Badhe ngopi ngoten terus. Wis seneng pangeran terus sinau ben. Sinau kitab-kitab wali. Kula nu diijazahi bapak, hak kena muji pangeran nu anut wali wae. Mergo kadang mujimu iku salah. Wali ini anut gurune sampai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok nek mikir dhewe kok nak salah malah repot. Lah nek mikir anut aku enak malah pangeran, pikiran dhewe kadang salah. Mergo ya akeh wong salah iku, sama wong abid-abid sing bodho. Masyhur crita ning Hikam. Ana ulama, abid lho ora ulama, tukang ibadah. Nek bengi ibadah nak rino poso iku mangkele pol nek nasib. Mergo dekne iku nggo mangan sehari-hari kudu kerja manol ning pasar. Dal dekne wong zuhud wis yakin mantep ora kepengin sugih. Terus matur ngene kir, ya Allah Gusti, wong kula nu jenengan pirsa nek kula mboten kepengin sugih, kula kerja mok nggo mangan demi sesuap nasi. Cek inane kula dadi manol teng pasar. Manol itu tukang angkut barang. Hamal cara wong Arab darane, tukang nopo angkut. Mbok jenengan paringi rezeki sing kula nu tanpa kerja. Wong kula nu jenengan pirsa piyambak, kula nu penggaweane ibadah mek jenengan, kula mangan nu mok nggo syarat tok. Maksud ora kepengin di Alphard, ora kepengin di Innovas, pokoke ora. Dadi kecewa dekne nggo mangan tok kok mburo. Alhasil gang beberapa hari dia ini dituduh nyolong, sebab ceritanya dituduh nyolong terus dipenjara. Penjara ngereso untuk orang Suman, sore untuk orang Suman. Terus protes dia. Gusti kenapa jadi LP? Harus dipenjara. Terus dari pangeran teng hatif suara. Lho kayak ndonga kepengin rezeki tambah kerja ya iki. Waduh. Dene kan ndonga wong trimo sesuap nasi ya kok kerja. Kepengin entuk rezeki tanpa ya dituduh nyolong ning penjara. Akhirnya kan entuk rezeki tanpa kerja. Kowe ra iso protes pangeran. Maksudnya ndak begini. Iso. Pokoke kadung ngono. Mulane ndonga nak keliru repot. Mulane Sayyidah Aisyah ku pinter, masyhur dongane Aisyah. Allahumma inni as'aluka bima sa'alaka bi abduka wa rasuluka Muhammad. Wa asta'izu bika masta'adha minhu habibuka wa rasuluka. Gusti pokoke kula nu njaluk napa sing dijaluk kekasih jenengan Muhammad. Nggih kula istiadah napa sing nate diistiadahi Nabi Muhammad pun ngoten mawon. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis ben malaikate ape nyalahno piye wong dekne. Mulane nek cara fikih wong nyolati mayit nek ora roh jenenge kan usolli ala man shalla alaihil imam. Kok Allahu akbar kula nyolati ya pokoke anut ngarepe. Lah repote nek imame ya salah. Padahal gurine ku anut imam. Teng daerah kula nggih wonten kiai agar nyolati dadi imam sitakok. Iki mayite lanang ta wedok? Lanang iki. Misale nek muni wedok ya terus geser ning tengah ya. Mriki nek nyolati mayit posisine ning ndi? Mustofa ku aneh posisine. Gak anak lanang posisine ning ndi? Pinggir sirah. Teng kidul.
Nak ning daerah ndi ning ndi? Lor ya. Gak usume ning daerah ndi lor gitu. Sirah itu. Mboten posisi sirahe. Ler ya. Mustafa. Gitu lho. Kita mantap dhewe. Kula nanti gak ono gambar Mustafa niki lho posisi. Ya sebenarnya Mustafa mati ya lor sik terus soft gede. Bar lor biasanya kan ngimami piro? Nak tokoh ping piro? Gelombangi ngimami. Kathah ya. Ya kok sampean bar lor terus kidul. Wah, angel temen. Nah teng daerah kula sepakat lor. Terus nak mayite kula lanang imame rontok tok mangkep ya. Mriki niku. Bunda nggih. Nak mayite wedok tengah ya. Bokong jare babu. Sokae tengah. Ya serar. Tadi kula niku sering kan ngimami. Kula niku jarang mimpin. Kula niku jarang no. Ya jarang tampil tapi nak wong mati ben kadang wasiat kan ngimami kula. Sampai ditoto niki ini Gus mbah kula niku wedok tengah rada lanang ya napa jadi kalau ceritani terus sampean kudu ngerti terus mulane ketika wong Romawi niku napa wong Romawi mbek wong Persia nggih riyen kekuatan politik napa ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghulabihim pun kalau balik malih teng cerita Muhammad. Kanjeng Nabi nate guyon ngeten. Ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an lisat makuraisin walaknahu. Ya kula balen malih. Ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an lisat makuraisin walaknahu. Ini teng riwayat Bukhari. Hei sahabatku, kowe ora tau gawok ambek aku. Cek pintere pangeran gawe jenengku iku Muhammad. Karena itu tadi nama ini penting sekali, kata kunci bahwa dia nabi itu karena namanya Muhammad karena sama dengan terjemahan tadi Munahama sama Farkolitus tadi, Firaklitus. Ternyata nanti itu jadi guyonane Nabi mbek sahabat. Aku sing jenenge Muhammad ku Allah. Delok le bingungnya Abu Jahal mbek Abu Lahab nak pengennya aku. Mergo wong Arab ora maknane Muhammad manusia yang terpuji. Jadi misalnya Abu Jahal muni jancuk kowe ya orang terpuji kan angel kan. Jadi Abu Bakar yo Abu Lahab yo bingung tenan. Kakekane Muhammad berarti kan kakekane wong terpuji. Dadi bingung. Dadi Nabi mulane guyu-guyu agar pisau ya Abu Lahab Abu Jahal sahabat-sahabat kandhane delok le wong misau ya aku ora. Mulane kula Mustafa keberatan. Mergo maknane wong pilihan. Padahal aku apane blok bocah. Tapi untungnya wong Jawa kan gak paham maknane dadi. Nah mulane Abu Jahal Abu Lahab muangkel tenan. Tekan jenenge lho kok Muhammad, maksudnya tekan jenenge kok. Lah ngene nak misoi kan angel kan? Jadi anggere misoi diguyu ambek bojone Abu Jahal, bojone sering ngenyek dene. Mergo nak cerita, wah mau ketemu Muhammad tak pisoi. Ketemu Muhammad pe tak idai sere, tapi kan cara diterjemah aku ketemu wong terpuji. Bingung nak cerita yo bingung. Iku mulane Nabi ngendikan ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an lisat makuraisin walaknahu. Delok le pangeran pinter. Supaya membelokkan saya dari dipisau musyrik. Sing ra seneng aku ngundang tetep Muhammad. Mergo nek Muhammad lamane enggak Nabi jenenge Muhammad. Bisa bayangno Abu Jahal muangkel. Muhammad tal. Iki nak diterjemah. He orang terpuji sini kan. Lah iku nak santri Abu Jahal goblok pisan. Wo. Kiai ku ngakoni Muhammad hebat. Lah iya misalnya penggemar Abu Jahal krungu Abu Jahal muni Muhammad jadi penggemar, oh baguslah sekarang imam kita sudah ngakui kalau Muhammad orang apa? Bingung. Amlane nggone perang Badar Abu Jahal nak ngundang Yabna Abi Kabsah. Mergo Nabi Muhammad iku murda disusui. Disusui Halimah Asadiyah. Jadi ku duwe wong lanang jenenge Abi Kabsah. Lane mau Abu Jahal nak ngundang terus siap nak Abi Kabsah. Hei anake Kabsah perkarane kebingungan. Nak nyelok napa? Muhammad. Nah, ben sampean ngerti. Dadi ngaji mbek ulama ben ro. Mulane ning Quran diulang-ulang amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi wafa. Inna hadza la fi suhufil ula suhufi Ibrahim Musa. Dadi agama iku ora lepas saka teks kitab-kitab samawi. Mulai zaman Nabi Sis, Nabi Idris sampai Nabi Musa, Nabi macam-macam. Termasuk kitab-kitab sing ora kitab papat wae.
Sampeyan royak mau papat Zabur, Taurat, Injil, Quran. Jadi di luar itu ada suhuf. Suhuf itu lempiran-lempiran sing dadi panduane Allah Subhanahu wa taala ning para napa. Nah, itu Wahab bin Munabbih balik teng niku. Itu orang paling banyak baca sohaif kitab Samawiyah. Yaitu di antaranya ada cerita seperti itu. Mulane kira usah kepikiran nak nyebut Muhammad itu berarti nyebut makhluk di depan Allah, tapi kayak nyebut Babuhul A'zam. Terus Muhammad ngendikane gini, komentarnya masuk akal terus mendingin. Lagi pula orang nyebut Muhammad lalu spontan ingat kemakhlukannya atau kebasariahannya. Itu mirip cara pandang orang kafir. Setiap orang kafir ndak iman sama Muhammad atau sama Rasul mesti alasannya in hadza illa basarum mislukum. Bahwa ini manusia persis seperti kamu. Paham ya? Setiap orang kafir ngingkari Nabi mesti komentarnya dia itu tidak lain kecuali manusia seperti kita. Ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Paham dulu? Jadi enggak ada orang kafir yang diceritakan Quran kecuali ketika nyebut Muhammad atau Nabi Hud, Nabi Soleh, kecuali spontan yang diingat adalah dia manusia seperti kita. Lalu kita bedanya apa kalau nyebut Muhammad kemudian yang teringat adalah kemakhlukannya bukan sebagai Babuhul A'zam. Paham sih kalau maksud? Makanya ini oke lah, pokoknya meskipun kita tidak semua bentuk doa itu tawasul, tapi yang tawasul jangan dihukumi musyrik. Khusus Nabi Muhammad, kecuali yang lain-lain mungkin ada masalah sedikit. Ya masalahnya tadi misalnya kita tawasul Mbak Mustafa, Mbak Agap Wali, jebule ini gebuki mungkar nakir, kita kan tidak tahu. Mbak puja-puja, Mbak tawasuli, jebule ini di masalah internal. Lu kan mungkin, meskipun suudzon tidak boleh, tapi kan mungkin. Tapi nak Nabi Muhammad kan tidak mungkin. Makanya ada bedanya khilaf antara Nabi Muhammad dan ulama. Cuma itu tadi cara kula wong mara kuburan ulama alamara mungkin siring. Kadang yang ngenyek wae jek ndongakno. Ayo kowe sowan gurumu wis mati ndonga mak. Mesti kan ya kan wa maghfir lahu wa afihi wa afu anhu malah dongane ngeper. Ingkana muhsinan Gusti. Itu kan ngenyek guru tuh. Gusti kalau baik ya fazid faisan. Terus kemungkinan kedua wa ingkana musian. Lha iku nek diterjemah nang ngene. Gusti ini begini, Gusti ini guru saya. Kemungkinan pertama dia baik. Kalau baik lipat gandakan kebaikannya. Kemungkinan kedua dia itu buruk. Kan wa ingkana musian berarti kan ya maka ampuni. Berarti orang ngenyek kan. Kowe kan gak mantep guru mesti aman wong ping pindho dongam kan. Lah ya cara diterjemah bahasa jurnalistik ini Gusti ini guru saya. Ada dua kemungkinan. Satu ingkana muhsinan ya fazid fi ihsani. Dan yang kedua wa ingkana musian fatajawaz anhu. Lah misalnya gurumu tersinggung, cangkemmu Mus. Nak muni apik wae ora usah. Lah nak muni apik wae ora usah muni wa ingkana apa? Musian. Ingkana ande kan ngeper kan berarti ngono kan. Jikalau dia baik ya kebaikannya engkau terima ya Allah. Tapi jikalau dia buruk ya cara gurumu wali jikalau biam aku sekarwan apik. Layarnya bagaimana mungkin seperti itu darani jaluk kuburan wong ngenyek ngono maksudnya wong ngenyek ngono ono ngenyek. Mulane jari Said Zabidi sing nyari Ihya kula setuju saya belum pernah dapat takbir seperti yang dikatakan Said Zabidi. Sarah Ihya itu baru orang kemarin 1300. Jadi Ihya itu dikarang Imam Ghazali itu tahun 600. Niku enggak ada yang berani nyarai sampai 600 tahun kemudian. Padahal semua ulama itu pegang napa Ihya. Said Zabidi yang masih turunannya Rasulullah, dia min itrati Rasulillah itu ngendikan begini. Justru bahasa sholawat itu bahasa terbaik yang dipunyai hadil ummah. Saya ulang lagi. Justru bahasa sholawat itu bahasa terbaik yang dipunyai hadil ummah. Umat ini. Yaitu Allahumma sholli ala Muhammad. Sono sing nganggo Muhammad sing nganggo Sayyidina terserah lho aja debat meneh. Lah ya sing muni Sayyidina terus yo repot. Repote kowe nek maca syahadat yo jangkar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah nek kowe muni Sayyidina la ben sopan. Lah kabeh wong iku nak syahadat ya muni Muhammadur Rasulullah. Engko nek ana wong mati la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Sayyiduna. Kowe ora usah fanatik temen-temen. Kene muni Sayyidina ya biasa, ora ya biasa. Kalimat syahadat ana sing nganggo Sayyidina. La ilaha illallah
Masjid-masjid, masih masjid yang ngono tulisannya Muhammad Rasulullah atau Sayyidina Muhammad Rasulullah. Mulane wong ngerti bantah tiang-tiang, enggak usah Sayyidina Pak, kita enggak usah Sayyidina juga sering. Masjid-masjid itu ya ora usah Sayyidina, pakai ya sering. Wis biasa ngono kok geger. Mereka ada dua anak muda yang sama-sama fanatik firqahnya Asobiyah. Sing sita rontok ibu-ibu alim nu pidato Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dadi ora taala. Sing pidato kedua itu fanatik nak lafat kok hadis rasa ditambah. Iso muni Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Ya apa? Lha apa disifati taala wae ora oleh. Sing kan warahmatullahi taala wabarakatuh. Sing musuhe bareng pidato kedua Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Lah sesuk debat Sayyidina Muhammad Rasulullah Muhammad tanpa Sayyidina Rasulullah. Ngono kok geger nganggur. Aneh-aneh. Ngono ora usah mbok perdebat. Wis biasa kita muni Sayyidina ya sering ora nggih sering biasa. Sahabat riyen muni ya Rasulullah biasa, ya Muhammad ya biasa. Muni nganggo ya Maulana Muhammad nggih biasa. Ya sepanjang ya seperti itu memang itu dialek. Nggih memang itu napa? Dialek. Ya biasa saja. Karena masalah dialek itu kan kita tidak pernah tahu itu bahasa Indonesia apa bahasa lokal. Jadi kalau dalam penelitian ulama itu begini. Kalau mata itu maknanya meninggal, mata itu meninggal itu bahasa nasional. Sehingga nyuwun sewu Muhammad ya mata, Bilal ya mata, bahkan sahabat yang paling biasa Abu Hurairah ya mata. Ya nyuwun sewu misalnya nanti Abdul bin Ubay orang munafik ya mata, Abu Jahal ya mata. Kemudian bahasa nasional itu di Mekah juga ada bahasa lokal disebut kalau misalnya Rasulullah itu tuwfiya Rasulullah. Napa? Tuwfiya Rasulullah. Bukan mata. Tapi Quran istilahkan pakai bahasa nasional, makanya afa immata au qutila Nabi Muhammad istilahkan innaka mayyitu wa innahum mayyitun karena pakai bahasa apa? Pakai bahasa apa? Nasional. Pakai bahasa nasional. Ya seperti itu. Kalau balik malah teng Said Zabidi. Agama Islam ini sudah melewati fase-fase terburuk yaitu lahir setelah agama Nasrani. Sing mendewa-dewakan Isa seperti itu sampai Isa itu Trinitas salisun apa? Salasa. Satu dari tiga unsur manunggal apa? Tuhan. Agama kita ini mengajari kita membaca sholawat Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma adalah subjek Allah, pelaku sejarah, pelaku semua kebijakan. Muhammad menurut apapun dalam redaksi itu, dalam siakul kalam adalah objek. Objek itu yang mendapat. Kalau baleni malih Allahumma berarti Allah itu subjek, pelaku. Bahwa Allah yang memberi anugerah. Anggap Allah yang memberi anugerah. Kemudian Muhammad posisinya apa? Objek yang mendapat anugerah itu. Justru dengan bahasa itu umat ini tidak akan memposisikan Muhammad kayak Allah, kayak Nasrani memposisikan Isa kayak Allah. Karena wong Islam ini ya Allah berikan rahmatmu kepada Muhammad. Kan gak mungkin dalam kondisi seperti ini objek akan menyamai subjek. Paham sih kalau maksud? Fawwahu wa fa'il, fawwahu wal mukhtar. Allah al-fa'ilul mukhtar, zat yang melakukan semua kebajikan, zat yang menentukan siapa yang perlu diberi kebaikan. Itu kita minta supaya kebaikan itu diberikan Allah kepada. Bagaimana mungkin kamu khawatir umat ini akan melakukan kemusyrikan? Wes kelakuane billah umat iki. Nak musyrik kemungkinannya kecil, mendudukkan Muhammad ka Isa itu kecil karena yang mereka pakai adalah wiridan sholawat. Berarti kan segala level kan Allahumma itu Allah pemberi, Muhammad yang mendapat. Mungkin enggak orang punya perasaan seperti itu mendudukkan Muhammad kayak Allah? Enggak mungkin kan? Itu hebatnya Said Zabidi. Itu wis agama iki selamat dengan redaksi sing roh yang ngono iku ulama. Nek ulama maca selawat itu dagang, Kang. Utang akeh maca selawat sakmene kasil. Duwe karep maca selawat sakmene. Niku wong dagang ora ana filsafat selawat itu ora ana. Tapi yo wong bener pira-pira gelem maca napa? Selawat. Sing dihitung-hitungan jelimet ya ulama wau. Lah kula nu pun kena pengaruh Said Zabidi. Mulane kula maca selawat iku Allahumma objek subjek oke. Sholli ala Muhammad objek. Wah bagus lah ini tidak mungkin umat ini melakukan kemusyrikan Muhammad disamakan dengan lali karepe Kang. Yakin wis wong maca selawat kaya kula nu lali karepe. Mergo terus bangga ambek redaksi selawat. Bahwa redaksi ini penyelamat dari kemusyrikan. Kowe tahu maca selawat kaya aku?
Raimu ketara ora tau yakin ya. Aku niteni nure wong sing tau maca selawat koyo kula niteni. Mbok nak bar iki rontok mergo bar diwarai. Diwarai. Wong kula niku kagum tenan. Wong kok alime ngono. Ikhya wis 4 juz iku disarai 14 juz. Kondang tenan. Kula meh tiap hari maca. Ditilem wong kok alime maksud kondang tenan. Saiki wis kabundut. Arek sing urip-urip kok terus kula ngenteni maklari ilmu. Wis maklari ilmu wis muga-muga barokah nggih to nggih wis barokah. Wis kula yakin. Iki guling-gilingan. Ora mungkin ora usah kuwatir nek umat iki menyamakan Muhammad dengan Allah. Ora usah kuwatir. Umat kabeh ku yakin nek ndonga Allahumma sholli ala Muhammad. Bu artekno piye ya Allah berikan sholawatmu. Berikan rahmatmu kepada orang yang namanya Muhammad, kepada Nabi yang namanya. Wes oleh menerjemah piye wae Allah iku Al-Fa'ilul Mukhtar, pelaku utama, Nabi iku mau objek. Dengan demikian gak mungkin orang Islam paling geblek lah darani Muhammad itu setingkat Allah. Paham kalau maksudnya? Aman pun. Artinya muni Sayyidina ya aman, ra muni Sayyidina ya aman. Wong posisine ngono maksudnya pun. Ngono kok geger. Paham gitu. Oh sampe gaget tok tenan iki ora kuwi. Kandhane ora ngandel. Aman. Lah soal muji menadak Nabi Muhammad. Lah ngomong pinter dipuji profesor doktor. Profesor itu apa? Orang paling pinter. Doktor itu apa? Ya sama. Santri nak muji kiai ini yo al-alim al-alamah mbah kono sampai tanggane lali jenenge. Mergo ana santri mulane pondok kula ora ana khitobiyah. Mergo kula niku trauma iku ana santri nak khitobiyah nggo speaker. Lah tanggane ku roh nak ruhin cilike jenenge yo ruhin. Tapi tiap santri pidato kan wabil khusus al-alim al-alamah Saiful Fadilah barang itu. Al-alim al-alamah Saiful Fadilah Ki Haji Ruhin. Lah tanggane ora udane ruhin cilike. Duh kok dek riyen jenenge Ruhin ngoten mawon. Tua-tua kok dileh santrine. Dileh napa, Mbah? Jare wonten al-alim al-alamah barbar. Jare jenenge dileh. Dari cara wong awam ora roh. Nek iku kata penghormatan jare jenenge apa? Dileh. Mulane kok ndek santri-santri bojo ora usah khitobah malah tanggoku nganggep jenengku apa? Dileh malah repot. Wabil khusus al-alim al-alamah Saiful Fadilah ya. Biasane MC ku nak ambek mubalek kok. Wabil khususnya apa? Nanti apa? Apa? Al-alim al-alamah terus napa? Al-arif billah waduh itu dawa. Saiful karo waduh. Ya ambek Saiful masalah. Karena orang ini juga banyak problem. Aneh-aneh. Mulane wong ngaji, nak ngaji mbek wong alim. Kula nggih cek ngaji nganti ila Rasulillah. Lho nggih sanad kula nu jelas, saya Zabidi sanate Rasul. Kula niku nulis sanad itu berkali-kali. Kitab niki niku tiap ngaji niku nganggo sanad Rasulullah, mulai haddatsana saking piyambake sampai Rasulullah. Saya Zabidi itu pengagum kitab ini. Beliau mulai tahun 1300 Hijriah mensanadkan ini sampai tahun 400 nopo Hijriah. Saya sampai Said Zabidi ya punya sanadnya. Itu tadi akhirnya kita punya tradisi. Termasuk tradisi tadi, bagaimana mungkin umat ini ditakutkan melakukan kemusyrikan karena mendudukkan Muhammad spesial kayak Allah, tidak mungkin. Wong redaksi ini kok Allahumma sholli ala Muhammad. Terus piye wae nak mbok udari kalimat itu Allahumma itu Allah sebagai subjek, pelaku yang memberi. Muhammad apapun hebatnya, apapun derajatnya yang diberi. Aman gak? Aman banget. Lho soal kowe maca sholawat dagang wis monggo las pokoke urusanmu. Tapi nek aku maca sholawat sing ilat pertama ya Allah, ma ahsana hadil ibarat. Ibarat ini begitu baik. Ini redaksi yang aman, yang tidak akan ada kemusyrikan. Ini redaksi yang luar biasa. Akhirnya lali penjaluanku. Jadi beda maca sholawat mbek kula itu. Sampeyan ping 1000 kula loro kathah kula. Karena ini kualitas A+ cara biji. Sholawatmu sholawate tujar para napa pedagang. Jadi ada kompensasi. Jadi ijazahnya yang dari awal kan kiai utang kula kathah semoco iki. Wah, itu kan. Wes awalnya wes transak nasional. Ya tapi ya apik wis piye.
Pun kula terusno. Haddatsana Abdullah bin Muhammad bin Zakaria, haddatsana Abdullah bin Abdul Wahhab, haddatsana Muhammad bin Yazid, haddatsana Idris an Nabi an Wahb bin qol Musa alaihi salam. Nabi Musa nate matur pangeran, ya Rabbi ihbis anni kalaman nas. Ihbis kula aturi ngeker panjenengan ani saing ingsun kalaman nas ing komentare manusa. Gusti cangkeme wong-wong kok elek kula. Tekan sing senenge cangkeme elek, momene sing gedeng. Dawuh pangeran kala dawuh sapa taala, "La fa'altu hadza bi ahadin la fa'altuhu bi." La fa'altu lamun nglakoni ingsun hadza ing iki. Habsa kalamin nas bi ahadin kalan suci la fa'altu dene nglakoni ingsun hu ing hadza bi lan ingsun. Umpama ana wong tak kei wong liya ora iso komentar ning ndekne, aku mesti nglakoni ning awakku dhewe. Wong aku dikomentari padahal aku pangeran meneh trimo kowe. Ah nggih mulai saiki nek dikomentari wong tenang, wong pangeran sing pangerane napa? Dikomentari. Untung barat-barat wong ngarang saenake Tuhan sudah mati, Tuhan di mana? Lalu Tuhan keberadirannya gimana? Ning barat eksistensi Tuhan dipersoal. Ya iku pangeran yo tenang ae. Nggih napa pangeran? Mane kowe trimo dadi kiai eksistensine disoal kok geger. Haddatsana Ahmad bin Sindi, haddatsana Al-Hasan bin Alawiyah, haddatsana Ismail bin Isa, haddatsana Ishaq bin Bishr, an Ghiyas bin Ibrahim, amman tukhbiruhu an waqal lama tu ya Yusuf. Sumangsane den undang sapa Yusuf alaihi salam ilal Malik maring raja. Wis terkenale raja Kitfir, tenan bu ora anggap ae jenenge Kitfir. Wa qafalan mandek sapa Yusuf bil babi ana ing pintu. Faqala mengko dawuh sapa Yusuf. Jadi kena diundang bupati gubernur iku eling kaya Nabi Yusuf. Hasbi dini min dunya ya wa hasbi rabbi min khalqi. Mane kitab ini tak ulangno jenengan ben dadi wali ya, meskipun wali kelas nopo pokoke wali ngoten mawon, pokoke golek kelas-kelas ndek penting napa? Wali kekasih pangeran. Tapi ora usah nganggo syahadat. Syahadat wa asyhadu ngene habibullah Pak, malah repot ora usah syahadat wis. Pokoke yakin disayang pangeran tapi ora usah gawe kalimat napa? Syahadat. Hasbi te kecukupan ingsun ya dini agama ingsun min dunya saking dunya ingsun. Wa hasbi te kecukupan ingsun iku Rabbi pangeran ingsun min khalqihi saking makhluk apa. Jadi kamane ngeten nggih, misale ke diundang presiden tuh diundang gubernur tuh diundang wong sugih. Gusti paling kula butuhno niku agama kula dibanding donya. Gusti sing paling kula butuhno niku jenengan dibanding makhluke jenengan. Jadi ora terus nganggep raja itu segala-galanya, presiden segala-galanya. Piye-piye ke misale diundang presiden paling sangoni 50 juta, ketemu sak jam. Bariku urip mulai cilik sing ngurusi ya pangeran. Kok kowe urip ning masyarakat sing ngurusi nggih napa? Pangeran. Ngono bareng kenal presiden pejabat itu sawangane ora butuh agamane napa? Pangeran. Ngene Nabi Yusuf ketika diundang raja nyendekne nabi kekasih pangeran. Diundang raja pikiran pertama niku pas di pintu, ya Allah yang saya butuhkan itu agama saya dibanding dunia saya. Yang paling saya butuhkan itu pangeran kula dibanding makhluke jeneng. Lah kitab Khilyah nate cerita malah luwih elek meneh. Niki Nabi Yusuf ngendikane jek apik. Di mana-mana nabi ngendikane luwih apik. Nah ulama mau cangkeme elek. Ono ulama itu diundang raja ngene, lucu. Ya tapi cangkeme ulama tetep wong muni ngendikan wong ulama. Jadi ada ulama itu diundang raja, ngono Mas, diundang apa raja? Jebule rajane iku pas salat. Bareng pas salat itu ndonga. Ya Allah, saya minta supaya kerajaan ini awet. Pokoke cek ndonga. Ulama itu pas ning pintu ngerti nak rajane iku ndonga. Rajane sama jenenge. Terus balik. Wah semane, jebule raja yo njaluk pangeran. Jebule dekne raja cek njaluk to. Timbang njaluk dekne ado njaluk sing dijaluki raja ora sida. La as'alan naman sa'alata ya Malik. Aku bakal njaluk zat sing mbok jaluki kowe. Wes ra sida njaluk kowe itu cari rajane. Rajane yo ngomong piye karepe. Dadi intine dekne ku ya kan lucu kan kowe njaluk raja. Jebule rajane glethek ijek njaluk pangeran. Lah lha apa njaluk raja? Aduk njaluk sing dijaluki raja. Balik dekne. Nabi Yusuf kan apik ora nganti-ngantikan ngono ya Gusti sing paling kula butuhno jenengan mboten raja niku tapi ya tetep ora muni ngono luwih sopan lah gampang tapi kula cocok ulama sing ngoten niku cocok mulane ki tenang ae misale ketemu ulama top jebule cek donga padha ae padha-padha cek buta apa ya kan ya mulane ki rasa donga aku padha ae Lah di cara roken sowan aku utawa sowan ulama gede, jebule ulamake pas ndonga. Wah, timbang njaluk donga Pak Kiai itu, njaluk sing dijaluki Pak. Ya sama ngono lho. Yo ulama. Ulama seneng mbek ulama, maksudnya lucu-lucu. Lucune ku ilmiah. Balik dekne terus. Aku ora bakal njaluk raja, njaluk sing dijaluki. Raja. Jebule padha wae muni ya Allah. Mulai Lagi Nabi Yusuf ini mulane kula suwun kiai-kiai sing sering proposal, sering pejabat tuh
Nak mlebu iku jek eling nggih sing paling jenengan butuhno hasbi dini min dunya ya wa hasbi rabbi min khalqi. Dadi ro ya sing iling-ilingan. Ya jeling terus wong kowe wae wis kadang-kadang ngono wis. Pantes-pantese tau napa? Eling wong menungso kok ora tau eling pangeran. Eling terus wong kowe ra nabi. Wis kadang-kadang ngono wae. Azza jaru. Azza agung apa jaruhu apa penyelamatane apa? Maksudnya tetanggan be apa penyelamatane wa azalan wa jalalan agung wa sanahu pujiane apa wala ilaha ghairu. Semata khala mongko nuli manjing sapa Yusuf. Falamana dzara ilaihil maliku ketika raja ningali nazala. Mongko tumurun sapa raja ansaririhi saking kursine raja. Fa kharra lahul maliku sajidan. Rubah. Nabi Yusuf menyen nabi wong keramat wong mukjizat. Gara-gara ngendikan iku raja iku duduk di singgasanane. Iku roh wajah Nabi Yusuf langsung takluk. Dekne sing medun. Sing mengke hormat pertama itu malah raja nih Nabi Yusuf cek ngadeg. Kowe ketemu pejabat. Dirose wong go proposal. Lah iya Nabi Yusuf bareng masuk, raja posisi teng singgasana niku roh wajah Nabi Yusuf niku langsung napa? Fakhara lahul maliku napa? Sajidan. Dadi rajane sing hormat sik. Wah kondang keramat tenan. Nah iku ora iso ditiru niku Gus. Oh serang arah Kang kowe ngalami ngono iku. Bupati ketemu kue kiai-kiai yang biasa proposal. Suruh nunggu dulu, nanti ada kabit yang bagian nemui. Waduh, nemui ora gelem. Di pasrahno napa? Kabit-kabit loro. Nah, kaya kula cek ana kramate, kula cek sering sowan bupati itu. Nah, kaya kue barang wis ngalahi ngono ae. Makome cek makom napa? Ngalahi. Dan ya awet makom niku ya awet. Gonta ganti bupati makome cek pancet. Ya jane wong mlete barang ngono, sekali-kali mlete barang. Bupati kuwi njaluk pangeran. Berarti kowe njaluk sing dijaluki bupati. Mlete barang lho, urip ben bener. Gaya kowe ulama wae sing tak critakno. Bareng sowan raja, rajane muni ya Allah, wis mau njaluk kowe, njaluk wong sing mbok jaluki terus mulai. Sumak akadahu mongko nuli nglungguhna sapa Malik ing Yusuf mau sertane Malik alas sarir. Terus dijak lungguh bareng ning gone singgasana. Ya aneh iki wong keramat, ya aneh wong raja. Niki zaman iki urung kenal ya pertama ketemu. Roh Nabi Yusuf haibae nabi niku dadekno raja niku sing sujud terus dijak lungguh teng napa? Singgah. Faqala mengko dawuh sapa raja innakal yauma ladaina makinun. Amin. Innaka sakjane panjenengan ladaina mungguhe kita al yauma ing dalem iki dina ladaina iku makinun ku wong sing kuat. Maksudnya wong sing di posisi aminun tur terpercaya. Faqala Yusuf alaihi salam ij'alni ala khuzainil ardi. Ij'al dawe panjenengan ingsun ala khuzainil ardi ing atase nangani hasil bumi. Ini hafizun alim. Terus iki dalile para ulama sing kersa njabat. Nabi Yusuf ku nabi. Ketika sowan raja wis respect minta jabatan ngelola hasil bumi. Cara sani dadi menteri pertanian, menteri ekonomi. Ini ku angsa. Piye-piye dijabat wong saleh luwih apik timbang dijabat tiyang napa? Zalim. Dadi tiang-tiang zuhud itu berlebihan ngeduwi jabatan. Mulane cara ana bupati kok ngangkat ruhin dadi kabid apa ya tak oleh. Jare kabid kesenian ya tak oleh. Misale ketuane ruhin ora ngarah dangdutan, javenan. Dadi ora dangdutan tapi napa? Javenan, bukhadroan kan lumayan. Sangka dangdut beralih napa? Hadro. Ya tak oleh. Menteri Keuangan ora oleh. Ora iso matematika. Umumnya Mustafa barang tak takoki ngaji jam 09.00 jam 12 dari 4 jam. Wah, kok gitu kayak 09.00 10 11 12. Wah, iku lah anak misale dhuwit 1 miliar tak dadi mestine hitungane 3 miliar dihitung 4 miliar. Tambah terus. Ngaji jam 09.00 bare jam 12 pirang jam? 4 jam bar gitu. 09.00 10 11 kadane 3 jam malah mikir sik maksud was tapi dene rantau wahyu alhamdulillah nih. Oh nang zaman akhir terus niki napa dawuh Said Zabidi sing nyari Ikhya kitab sinten Khilyatil Aulia itu bahkan dijamin nggih tiyang sing ngaji niku ora bakal dikuasai setan. Perkara ini gini, ndak ada ulama yang jadi wali kecuali pernah untuk barokah kitab Khilyatil Aulia. Mane kula napa gadah niat sae teng jenengan mbuh pira kadari. Saya pernah baca ini di sini mungkin 3 kali ini kalau enggak 4 kali. Karena kalau ngaji urut itu mboten mungkin. Hikam mak samenten.
Soben paling poso khatam. Hilatul Ali 14 juz kan. Kowe mati urip neh. Ora bakal khatam kan. Ayo kowe urip mati neh urip ngoten. Nak kula sinau mungkin khatam. Wong kula sinau Ikhya 4 juz itu hanya 4 bulan. Karena kula maca kitab kok sampean maca koran kan enggak ada masalah. Jadi biasa mawon. Sampean sing maca urip mati neh. Bar maca iki sithik golek kamus. Bar kesel dhewe ya. Napa? Kesel dhewe. Dan iki kula elingno jenengan. Dadi sebagian masalah nubuwah iku masalah legalisasi ning kitab suci. Mulane Islam niku teng Cina niku lambat. Padahal zaman sahabat mun enten napa? Islam. Bandingno teng kene Uzbekistan. Ya daerah Imam Bukhari napa? Uzbek. Sampeyan tak critani Imam Bukhari jenenge Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardasbah. Ana sing maca Bardisbah. Nek kiai mriki maca Bardasbah Bardisbah. Bin Bardisbah atau Bardasbah. Imam Bukhari punya karangan kitab disebut Sahih kitab sak donya. Niku mbah kelima niku tesih kafir. Bardasbah niku kafir. Islam iku ana tiyang namine Al-Ju'fi. Ngislamno mbae. Berarti Imam Bukhari nyuwun sewu lagi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardasbah. Niku tesih kafir. Islame nggih mulai Bardasbah. Piyambake tiyang Uzbek. Uzbek kuwi radi ahli kitab. Niku Rusia, putih jenenge Bardasbah niku Uzbek. Niku dadi negara Islam niku ratusan tahun. Sampai ketika dikuasai Uni Soviet itu tetap Islam. Mergo mereka ana gosip-gosip kitab suci. Tapi Tiongkok, Cina, ya saiki ana Islam beberapa kados teng Jinjian napa teng Kingking teng macam, tapi sithik. Padahal zaman sahabat pun nonton Islam teng pundi? Teng pundi? Cina. Jawa lumayan, Jawa ya ora Kristen, ora Yahudi, tapi duwe kitab. Piye-piye wong Hindu Buddha duwe napa? Duwe kitab. Pokoke mendingan Islam masuk agama sing ana kitabe mendingan. Mergo padha-padha percaya iki alam napa yang ndak diketahui. Ya ono figur-figur. Angel Kang. Sampeyan iso bayangno misale dakwahi wong komunis. Nyebut Muhammad gak laku, Isa ora laku, Musa ora laku. Bingung lho. Ketemu Paus cek gampang jagongane. Jak bakas Isa sambung, jak bakas Musa sambung. Bakas Taurat ya sambung, Injil ya sambung. Ngerti dekne tetep kitab suci papat. Cara dekne sing asli wae dekne, semua kene muni sing asli wae. Kan cocok-cocokan ngono tok. Lah ki ambek wong komunis. Ora laku kabeh kan? Luwih bulet, luwih napa? Lha iku sirine kena apa ketika nabi niku tesih minoritas. Tiang non kitab ngalahno ahli kitab. Padahal ahli kitab zaman niku tiang Nasrani iku nabi melok susah. Wong Nasrani kalah perang nabi melok susah. Perkara nek kuwatir ahli kitab niku punah. Nah ahli kitab punah berarti isu-isu akhirat iku punah. Padahal ciri khas agama itu bakas isu nopo akhir, bahasan akhirat maksudnya. Paham sih kalau maksud. Terus gue ngantisipasi nabi-nabi palsu, kayak mulai macam lah ono Lia Eden Musodek saiki. Sing saiki Jombang rapati ngaku nabi tuh. Sangi sore sidik. Mboten nabi. Penerus nopo nabi Isa? Ora penerus ya. Mama di, lah yo sangi sore lah maksudnya kan ora iku. Rodok sopan sithik lah maksudnya kan rapati napa. Itu untuk mengantisipasi nabi-nabi palsu ya tadi yang bisa kita pastikan ada sohifah, lempiran, totek. Mergo wong Islam sak donya ku yakin ra ono nabi meneh barokah mereka percaya tek riwayate semua ulama nabi nate ngendikan la nabiyan apa ba'di. Lha saiki wong Islam yakin kabeh sausé Nabi Muhammad ra bakal ono nabi. Ya barokah tek, barokah sohifah. Ya niku nabi ngendikan apa wa annahu la nabiyya ba'di. Sausé aku iku ora bakal ono napa nabi. Nabi ngendikan yaiku al ulama warasatul anbiya. Sampeyan sing ngenteni aku nerangno agamaku iku ulama. Kabeh tek ulama, yakin ra ono mubalake. Tak jamin. Teke iku ulama sing warasatul apa? Lah kecuali ana ulama sing iso pidato ya monggo, tapi nak teke iku al ulama warasatul anbiya. Tapi aja gedeng mubalak ya ora apa-apa Kang, ulama den balik.
Mubalek ya ora apa-apa, tapi ojo ngaku ulama. Ulama ku luwih jelimet kan. Ya tadi kayak Said Zabidi jenenge ulama, Imam Syafi'i jenenge ulama. Kuwi ku ulama tenan, Kang. Ulama itu cara berpikir wis pancen kondang tenan. Maca selawat kok cara berpikir, ya Allah kula matur nuwun. Ma ahsana hadil kalimah. Ini kalimat yang bagus ya, karena kalimat ini menafikan kemusyrikan. Dan hadhil kalimah tudawiru tawadhu. Dan kalimat ini akan mengabadikan tawadhu. Mergo wong Islam eling nabi ini terus donga terus supaya nabi ini entuk rahmat takdim sangka Allah Subhanahu. Nabine yo bales. Allah sebagai zat paling apik yo ngumumna ning Quran innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Di pangerane yo apian ngongkon umate maca selawat, selawate yo apian. Kanjeng Nabi yo bales selawate kan wis dua. Lah iya kok saiki jek ana perdebatan kaya ngene iku rawan syirik ku perdebatan wis kedalu. Ora mungkin Kang dengan memposisikan Allah sebagai subjek, Rasulullah sebagai penerima iku gak mungkin. Mbok redaksimu selawat kaya apa indahe ra bakal nyerempet kemus tak jamin. Lah soal sing nyerempet mergo mau ora tau dijiwai Kang. Kakean transaksional dadi teke wis ora bener Kang. Waduh. Aku dijak ora bener kan ra iso, dadi ora iso mikir. Kula niku wis biasa bener, dadi dijak ora bener iku ora pati iso aku. Kula kan biasa maca selawat mau kelas napa plus A, A plus maksudnya. Dadi cara dijak selawat latihan-latihan niku sing mboten saged kula. Paham ya, terus kula suwun iki pentingnya shahifah. Mulane Kanjeng Nabi piyambak disifati lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah. Mulane dawuhe sing nyarai Bukhari jenenge Al-Qastolani ini. Al-Qastolani uga ada kitab namine kitab napa Lataiful Isyarah li Fununil Qiraat. Jadi beliau punya kitab Lataiful Isyarah tapi mboten teng fan usul fikih teng fan qiraat. Niku piyambake ngendikan wa tariqu takhlidi hadatin fi shahifah. Agama ini akan abadi lewat tek-tek yang disahkan ulama. Saya ulang lagi. Agama ini akan abadi ila yaumil qiyamah karena tek-tek yang disahkan ulama. Itu tadi. Umat Nabi semuanya diselamatkan, enggak ada nabi baru karena mereka percaya teks yang diriwayatkan ulama la nabiyya napa ba'di. Bahwa setelahku enggak ada napa nabi. Apalagi Allah mensifati nabinya juga meninggalkan shahifah. Terus shahifah itu diisimna maf'ul jenenge mushaf. Jenenge napa? Mushaf. Ya Quran niku cara bahasane napa? Mushaf. Lan disebut rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah. Pun nggih. Alhamdulillahi mil al-mizan muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al-mizan muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al-mizan muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al-mizan muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al-mizan muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al-mizan muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul